mungging kami mengkadya wonten ing praja Majapahit Sang Maha Prabu tansah ngawe saking prawadya Bharatacandra pindha satya tresna balakalba.
Diajeng Prameswari. Kula katimbalan dawuh panjenengan dalem Kang Brawijaya. Piye wartane kumpule para adhi-adhiku Diajeng? Sedaya para kadang karo menika sami nderek panikar dhateng Majapahit, Kang. Kakang Pati Minangjar. Dewi kula dawuh katimbalan dalem. Kados pundi kepalipun sedaya para kadang kadheyan. Ing kasunyatan sedaya para kadang kadheyan lan para prajurit menika boten wonten ingkang ngundhangi palenggahan Sirabu. Menawi ngaten monggo kula aturi lenggah prayogi. Mangesti dawuh panjenengan. Aturana lungguh sing kepenak ya Diajeng. Ngestakaken dawuh panjenengan, Kang. Sami sugeng rawuh dika
Napa dawuh Kang Mas? Senenge atining pun Kakang ora kaya kalungguhan. Jalaran diajeng Sundarawati pun Kakang anakake paseban aku diajeng uga nderek sibo. Sawetara nunggu sing setata ya diajeng. Nestokake dawuh. Kados pundi warta sowan kula kita sugih senajan kula ngerak senajan Kakang Pati Minauncar lan kabeh para pangembaning praja Lisi kanthi dasar anata aniti saha alimbang paseban agung praja Majapahit ingsun buka Kakang Pati Minauncar
Nggih kula dawuh katimbang dalu. Sasampunipun kula pirsa kasugenganipun sedaya para prajurit. Kula kepengin mangertos kados pundi kasugenganipun Raja Majapahit Kakang. Lurejih Gusti Prabu Brawijaya. Kenali kasugenganipun wonten ing Kraton Majapahit. Menika sedaya tansah ayem lan ayem. Lan Majapahit menika tansah guyub rukun anggenipun. Nyengkuyung panjenengan menika pimpin rodaning pemerintahan wonten ing Majapahit Gusti Prabu. Kakang Pati pinamca. Nggih kula dawuh. Sarening Raja Majapahit ingkang sampun ayem. Monggo sami dipun jagi careng. Kula boten ngersakaken menawi to wonten salah satunggiling prajurit ingkang badhe nyalai tatanan. Sedaya menika kula bodhoaken dhateng dika Kakang. Lurejih Gusti Prabu. Sedaya para prajurit menika sampun satuhun dhumateng panjenengan. Yen to wonten salah setunggaling para prajurit ingkang badhe mancai dawuh panjenengan dalem, kula ingkang paripidana dhumateng para prajurit menika Gusti Prabu. Lajeng kados pundi pawartanipun sedaya para kawula saksampunipun kula lenggah kursi keprabon Praja Majapahit Kakang. Menika sampun kasunyatan para kawula ingkang mapan wonten ing padusunan. Wonten ereng-erengipun inggih menika ateges telak saking watu tebih saking ratu. Boten wonten ingkang kirang sandang kelawaning tedhan. Awit bumi Majapahit menika sampun gemah ripah jinawi ateges. Sedaya para punggawa utawi para nayaka lan para kawula menika boten wonten ingkang kirang sandang kelawaning bumi Jurabu. Kakang Pati minamca. Nggih kula dawuh katimbang dalu. Kula namung weling dhateng panjenengan. Panjenengan rakun gesangipun sedaya para kawula. Ampun ngantos wonten kawula ingkang kekirangan sandang papan sarta buka. Menawi to wonten panjenengan tegas paring sabiyantu dhateng kawula menika Kakang. Lurejih Gusti Prabu. Sedaya estu panjenengan menika badhe kula astakaken awit kula menika sesepuh wonten ing Kraton Majapahit. Menawi to wonten kawula ingkang kirang sandang kelawanipun kula ingkang peparing menika Gusti Prabu. Sarening pendhapa Majapahit dipun kebaki sawaning para prajurit. Sawetawis panjenengan kula aturi lenggah prayogi. Gusti dawuh panjenengan. Arya Siping Injih dawuh katimbang kula sedaya. sira pinangka sapu kawating Praja Majapahit. Banjur kapiye pawartaning nggon pranata kabeh para prajurit. Sedaya para prajurit sampun siap siaga. Mbok bilih sak mangke wonten pawongan kang badhe rusak tatanan Praja Majapahit. Atur mundhak tampa sawetara lungguh sing penak. Ngestakaken dawuh. Uga marang sira Harya Burwa. Dawuh patinimbalan kula Kanjeng Sinuwun. Kapiye pawartane nggonmu ngayahi kewajiban. Anggen kula nindakaken bab sesageman. Limpet sedaya para muda. Kula kinten sedaya boten wonten ingkang mujiwani panjenengan dalem. Bagus. Aja nganti gawe pujiwan ingsun ya. Nggih, Kanjeng Sinuwun. Lungguh sing kepenak. Pangestuaken. Uga marang sira kadangipun Kakang Cah Bagus Dimas Taranggono. Dawuh katimbang kula Mas Prabu. Dimas Taranggono pinangka usumaning Praja Majapahit. Uga tepa tuladaning kabeh para sanatriya. Kapiye nggonmu pranata kabeh para sanatriya Dimas? Ampun kuatos Mas Prabu. Anggen kula mimpin saking para mememan wonten ing Praja Majapahit. Nyatanipun para prajurit menika sampun dengkung-dengkung. Mbok bilih sawanci-wanci wonten salah satunggiling satru
wonten ing Praja Majapahit. Dimas Taranggono, Dawa Patimbala. kon kakang mung bisa nilake gumpanuwun marang sira. Jalaran Dimas melu nengenake kasubunganing Praja Majapahit. Mula saka kuwi Dimas, kon kakang mung weling marang sira. Nggonmu mimpin para sanatriya, mangsa kala pun kakang butuhake sanatriya. Aja nganti gawe kuciwaning ati ingsun ya Dimas. Injil Kang Mas Prabu. Istakaken dawuh. Tunggu sing kepenak. Uga marang sira Dimas. Inggih, kula katene balang dawuh. Kapiye pawartane nggonmu ngayahi kewajiban? Anggen kula sabiyantu kalian Kang Mas kula sedaya ugi Dimas. Yen ngono sawetara lungguh sing setata. Panis balang dawuh. Dimas Gundaran lan Dimas Watangan. Injil kula kanthi balang dawuh. Ategesipun kakang ki ora ngiwakake nggonmu ngayahi sesanggeman ana ing Praja Majapahit. Pun kakang wis bisa yakinake nggonmu nindakake kewajiban tertamtu ora bakal gawe kuciwaning ingsun. Yen ngono sawetara lungguh sing setata ya Dimas. Istakaken dawuh. Diajeng garwaning pun kakang diajeng Prameswari. Iki dalem Mas. Diajeng Prameswari pinangka teka tuladaning kabeh para putri. Banjur kapiye pawartaning nggonmu kula wentah para putri Praja Majapahit. Kang Mas Prabu Brawijaya. Nampi berkah pangestu panjenengan dalem Kang Mas. Sedaya para garwa yayi niken Ajasmara, Waito lan Buyengan. Uga kadang panjenengan sami sayuk rukun boten wonten cecokran kok Kang Mas. Diajeng Prameswari. Dalem. Yen to aku midhangetake apa sing mbok aturake. Rumangsa marang jonening atinipun kakang. Jalan kabeh kuwi mau mung gegadanganipun kakang Rina lan Roni. Mangsa kala diajeng Prameswari sarimbitan marang kadang-kadangmu aja pisan-pisan gawe cecokran ana ing Praja Majapahit diajeng. Boten Kang Mas, awit panjenengan menika dados manindra nek wicaksana. Ade lan dhateng garwa-garwa. Niki menapa kula menika boten rukun sayuk Kang Mas. Diajeng Prameswari. Dalem. Yen to kabeh para putri Majapahit ulah marang diajeng Prameswari. Tertamtu ora bakal gawe kuciwaning atinipun kakang. Ya niki iki nenarsane Kang Mas Prabu Brawijaya. Coba panjenengan diajeng. Diajeng niken Ajasmara. Kula dawuh. Bener apa sing diaturake marang kanggomu? Coba matura marang pun kakang diajeng. Samanipun leres kok Kang Mas. Anggen kula nindakake bab kewajiban kula. Tata bapa ugi tata busana panjenengan. Sedaya punika sampun sumadya Kang Mas. Diajeng niken Ajasmara. Kula dawuh. Yen to nitik aturmu jumbuh marang pasuryanmu. Pasuryane diajeng niken Ajasmara. Ayu. Yen to nindakake kewajiban ora gawe kuciwaning atinipun kakang. Bagi kuwi sing dak karepke. Mangsa kala kanggo Prameswari paring dawuh apa wae. Aja nganti mancai dawuh kanggo Prameswari ya diajeng. Iki Kang Mas. Tunggu sing kepenak. Uga marang sira diajeng Waito. Katimbalan kula Kang Mas. Nalika pun kakang kepethuk sepisan marang
diajeng waita diajeng waita dedek piadeke ora kaya ngono mestine sira mapan ning praja Majapahit krasan ya diajeng Nggih kraosaken to Mas. yen to ora krasan ki kebacut banget jalaran diajeng waita mbutuhake samubarang tansah kapinakan kula saka kuwi diajeng Kados pundi? yen to diajeng ngersakake samubarang yen to winggih matur marang pun kakang matura marang kanggo Prameswari ya diajeng Inggih Kang Mas. tunggu sing kepenak Pangestoaken lan kowe diajeng kuyengan kula dawuh Kang Mas. piye wartane diajeng Anggen kula nindakake bab wajib sakmenika Kang Mas. Olah seni lan budaya sakmenika sampun terbinas rampung. mongso kala pun kakang ngersakake kapiye diajeng Sampun sinadya. yo pancen praja Majapahit ki mbutuhake kabudayan jalaran kumebyaring Majapahit ki ora mung gumantung akeh prajurit krana saka kebake kabudayan sing mapan ning praja Majapahit kula saka kuwi diajeng budaya sing mapan ning praja Majapahit kudu mbok uri-uri ya diajeng tunggu sing kepenak uga marang sira kadangipun kakang diajeng Sundarawati Inggih kula dawuh Kang Mas. kapiye pawartane nggonmu nampa ulang-ulang ing kanggo Prameswari Panjenengan ampun kuwata saha Kang Mas. Anggen kula nampi ulang-ulang ingkang mbok sakmenika sampun tasih saha Kang Mas. diajeng Prameswari Dawuh Kang Mas. ento aku ngrungokake aturing kadangku Sundarawati cithokku mrinding diajeng Nanging menapa nanging Kanyi Sundarawati menika yen kula dawuhi menika manut kok Kang Mas. yen ngrungokke suarane kuwi lho diajeng gandes luwes Alus iki Kang Mas. ayo kuwi ning kabeh ku mau sing golongan diajeng Menika dipun iringi mesa lho Kang Mas. Kula menika seneng banget lho Kang Mas. kula saka kuwi diajeng pun kakang ora kepethuk sedina marang kadang Sundarawati pindhaning setahun Oh nganten. krana kan marang eseme kuwi lho diajeng wil tak kedap-kedip ngono kuwi Iki menika lho kados boneka nggih Kang Mas. Lah kados boneka. diajeng Sundarawati Inggih. ning iki wis ora ana perkara meneh diajeng ciptaning atinipun kakang diajeng Sundarawati tak utus libur sawaning prajurit kapiye Inggih sampun Kang Mas. yen ngono diajeng Sundarawati tak keparengake jengkar uga marang sira garwaning sun kabeh sira tak keparengake jengkar Ayo diajeng ditindakake. Ayo ayo. Monggo Kang Mas.
Lungset. Sempurna Judul Mas Amrin. Rapi. Mas Rapi. Iya. Kamu ngapik-ngapik? Ngomong ngapik lagi. Bisa pun. Sonjo meja. Sonjo meja. Kelalen. Ngelali. Ini pulau spesial kakek. Para penyaso. Krishna Buana.
Sugeng rawuh adik Yahya. Matur nuwun nuwun.
Oh, katmu getun Getun ning koyo Mas aku ora getun kok. Ingkang pungkasan nggih Kang Mbok. Sugeng rawuh Mas Anas. Salat Bali. Beres. Wasik Adik dari seberang, cantik juga kamu sungguh menawan. Bolehkah abang bertanya, apa adik ada yang punya? Jika ku ingin katakan cinta. Sungguh abang mencari cinta, cinta di seberang sana. Bertemu langsung bertanya, aku ini milik siapa? Aduh abang, aku milik ayah dan bunda. Jauh sungguh abang mencari cinta, apakah ada cinta di seberang sana? Bertemu langsung bertanya, aku ini milik siapa? Aduh abang, aku ini ayah dan bunda. Kau telah mengatakan sayang, aku beda cincin sama kamu. Jika adik kenal menjawab, tak ku beri sepenuhnya indah. Kita pun tahu, beda cincin sama dirimu. Kula kinten sampun rampung Kang Mas. Diajeng Prameswari Iki dalem. seneng atiku diajeng Nggih. jebule kadang-kadang wis wasis kabeh ya diajeng. Nek mboten nek semenawi ta wonten tamu saking udari. Ora diajeng Nggih. Kakang Pati Menanjar Nggih kula dawuh katimbalan. kados pundi raos sing penggalih panjenengan sak sampunipun
nampi pasugatan sedaya para putri. Raos manah raos asat kados kasiran tirta kang wayu suwindhu Gusti Prabu awit para putri ingkang mapan wonten ing Majapahit menika wah swantenipun empuk ngoten Jebulipun panjenengan nggih ngraosaken nggih semanten ugi kula raosi penggalih kula kados sinirang tirta wayu suwindhu nggih ningapunten kakang lho nggih wiwit tinjang prenjang tansah gancer kemawon werdinipun badhe wonten menapa ngenane prenjak ganter kemawon Gusti Prabu niku ngapunten sesepuh utawi para wiku menika ngendika yen to prenjak ganter kemawon wonten sairingipun griya menika tak pratetu badhe wonten tamu agung Ingaten Majapahit niku badhe karawuhan tamu mesti mene mawon nggih mekaten mila saking menika kakang nggih panjenengan kula aturi medal sak jawinipun rangka menawi to wonten tamu panjenengan larapaken oh ngaten sih kula nuwun dipangestu dumateng panjenengan Kakawati minangka kula satur panjenengan disana angka temben rawuh monggo kula aturi lenggah prayogi disana sak sampunipun panjenengan lenggah menawi to kula pirsani kok lenggah panjenengan menika kok boten sekeca menika wonten menapa Nun sewu Sang Maha Prabu lenggah kula boten kanthi sekeca menika sowan kula menika boten kaijenan tasih wonten rewangipun leres atur panjenengan dalem kenging napa kok panjenengan boten kanthi munggah pendapi Majapahit dipun keparengaken kenging menapa boten nduk kenduk kene nok kene Jadis ming aming balekno ming mesakne celak tedel Gene mundur ora ndek trap sila bener Jabang bayi Kang Mas. kaya ngencat mati gue Ngenyek Dewi ayo seret. kene ndok kowe aja sok kumpul kuwi kowe kualat kowe. Jenengan kok duwe bokong seko bae kok yo manuk kemawon lho Kang Mas. Kok pas lho Kang Mas. iman-iman dia cek Ora kok aman-aman, basa sing cilik lho rawat nyedak Kang Mas. itu seliraku dia cek Jarane seret Kang Mas. Nuwun sewu Sang Maha Prabu kula mbok bile wonten tuna lepate kadang-kadang
kula kirang nuju krana dhateng sedaya para panemban panebating Praja Majapahit. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Boten dados menapa. Menika kaprah napa kalian panjenengan? Menika kadang-kadang kula niki tasih prowan tegese nglompro nenek awan. Sing niki prongi Tegesipun ngomprone bengi codhok niku. nah nek niki produk Tegesipun ngomprone Bedok niku napa? ngomprone beduk ledek biasa. Oh, kecerek lho nggih. Nyambung lho Kang Mas. Biasa ledek lho biasa. Ngaten. Lah Kang Mas e? Kang Mas e napa Kang Mas? Oh, protol. Nek dicedhaki protol dhewe. Di sana Kang Katemben rawuh. wih dawuh kateni balan kula Sasampunipun panjenengan langkah prayogi. Kula kepengin nilakrami. Panjenengan menika sinten wiking saking pundi? yen to panjenengan kepengin tambuh kalian kula ingkang regem panguwasa tunggal wonten ing Praja Nggawa Seluman paparing asma Sang Maha Prabu Jagalabrilanga. Panjenengan menika Nalendra. Leres satur panjenengan dalem. Nalendra biasa. Jumbuh kalian karo ditepi-adeke ya biasa. Iki gagah iki Kang Mas. Sang Prabu Jagalabrilanga. Nggih, dawuh Lajeng panjenengan. darunanipun menapa panjenengan munggah pendapi Praja Majapahit. Tebih saking Nggawa Seluman tumuju ing Praja Majapahit. Kula amung pilih kaendahan bumi Majapahit. Dengan angka kalih kula badhe ngraketaken anggenipun memitrat tegesipun kula badhe nglamar putri Majapahit. Dados panjenengan rawuh wonten ing Majapahit menika badhe nglamar putri. Nggih. Lajeng ingkang panjenengan kersakaken menika sinten? Amung Dewi Sundarawati. Dewi Sundarawati. Sang Prabu Jagalabrilanga. Dawuh katene barang. Kepara boten lepat yen panjenengan munggah pendapi Majapahit. Sundarawati menika tasih kaperang adi kula. Bapak keleresan. Ning ngapunten Sang Prabu, Nggih. panjenengan kula aturi lenggah kula badhe wawancara kalian adi kula Sundarawati. Sumangga. Duk Sundarawati, Inggih kula dawuh Kang Mas. iki ana rawuhe Sang Prabu Jagalabrilanga. Tekaning ana Majapahit ki mung kepengin ngersakake kowe. Banjur diajeng Sundarawati kapiye? Nanging kula boten ngedahi raos tresno lho Kang Mas. Tenang, kok getun. Sang Prabu Jagalabrilanga. Nggih, dawuh katene balan. Ngapunten Sang Prabu. Kados pundi? Kadang kula Sundarawati boten saged ngimbangi katresnan panjenengan. Pripun? Kadang kula Sundarawati boten saged nampa penglamar panjenengan. Sakitnya di mana no? Gini, ayah kono sodok pring gini. Sama Prabu tebih saking Nggawa Seluman. Sahur kula menika tingkat kelawan ya. Yen to kula wangsul wonten sari bitining Sundarawati. Kula badhe utuh wae maksa. Kabeh para prajurit aja enak kepenak nggonmu sila tumpang kendangan dekul. Tukonen lakuning Prabu Jagalabrilanga. Injil nastake dawuh Prabu.
ing taman pangabdi putri. Ing pelingipun Kakang, aja pisan-pisan metu saka jabaning kaputren yen to ora ana dawuhipun Kakang